gendaan Andre. Diomongi. Kenapa? Mas Alek arep salto. Oh iya. Tepuk tangannya yang bagus. Bro. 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 Yo sabar. Ya. Tepuk tangan mokeh. Ngasih ning kene lar diguyu aku. Ceblok. Iya tak siarne lho, Mbok. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para bapak, para ibu, sedaya mawon. Perkenalkan niki saking Madiun bernami Alek. Alek. Alexander Mangke, mang tingali ya atraksi dilindes. Ya niki lho. Ya, sing tenan. Ayo tepuk tangan. Oke, Mas. Pak, minggir, Pak. Mik gendang mati muas. Tabrak minggir. Ngapa ngomong? Apa teko kono ya salto? Mas, mik gendang mati, mik gendang sinduh. Mboten Pak ten kemawon bikin sampe mriku. Ayo, Mas, ngobrol. Mas, monitore kendangnya benerno ya Mas yo. Kata-kata pengrawit rada Suloyo. Biasanya kulino mak gler monitore. Nah, bahaya ya Nana. Tepuk tangan. Yo, semangat. Bro, ya Allah. Ora lho Bu iki apa ya ngantuk lho. Delok to, wong salto iso kaya asu apa jenenge uyuh lho. Lah iso mekangkang nyapon lho. Arek iso. Pemanasan apa? Ya pemanasan ora ngono kuwi ya iso. Kudu semangat ya iso. Lagi jam piro iki lho? Lagi jam piro wae dhewe ning kene ditonton wong akeh, ora krungu Ponorogo tok sing nonton. Ya wong Jepang juga teko iki. Wong Jepang etok kae dolan. Ini Bang Teran. Iya. Iya. Good evening, Bosone piye? Mister. Good evening. Gak lah. Kangre. Salah. Gak salah. Good evening, Mister. Salah rene ora. Siap. Lah rene ora. Maratuane Salah. Oh, Bos. Oke. Oh bose masuk. Oke. Iki tenanan ya. Ngomong tenan. Oke. Awake dhewe ning kene ora kur gemen-gemen didelok CEO saking Jepang Yang memakai belangkon kuning. Nah, dia CEO menyamar jadi reok. Hah, Yes. iya kenal. Oh, loro kuwi. Kowe yang ganti jeneng kok, Sob. Jenengmu masalah kok. Piye iki? Iso. Kudu. Kuwi wong Jepang. Ada iso. Iki wong melarat iki. Gawe wong larang ora iso. Piye lemu kenalan mau piye? Oh iya.
Oh iya wis. Bahasa Inggris. Sing nyok. Kasih tau ora? Iya deh, percakapanmu piye? Ora. Aku kenali sitok ae kok yo salah ngomong gitu ya aku. Piye? My name is Kero. Iki jenenge sapa? Heh, piye to? Lio. Gio. Liro. Giro apa Gio? Giro. Aku mesti iso seliramu kuwi ya iso. Ya, terima kasih Mister. Mister, selamat delok. Kami berdua tampil di sini atraksi sak sembarange. Jangan lupa money. Sawer ya. Ya. Ning kono sugih ning kene wayahe sedekah. Lah ya sedekah ning kene. Sedekah. Yo. Celuk bose. Alhamdulillah. Oh iya sik. Kae sik. Aku wis mengkis lho. Wah, aku ndeng. Ora nangoni lho jane. Anjono ngabani ya. Ya kok mau lho. Ngobok. Yo. Mas Usop. Lu iso delok gonmu. Lah aku samarku bedok iki Indonesia karo Jepang kok kono ora Jawa apa. Wih, duit Jepang kok tuh. Alah ratusan ewu wae. Wis, kowe kan wis oleh iki. Sama kuwi ta. Nah, kowe kita kae. Halo. Ning Burisan kok ya kan. Ketok untune tok lho. Bojo kuwi lho. Oh, aja tak kempit ya bojomu kuwi. Kok kempit ya ayo. Ora muni to nek. Kendang ana, Bro.
Tung tung dang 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 ngono lho. Dang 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 dang. Todo to kang. Niki cetek saking. Iki ditangga sing serius. Lara omahe cecep lho. Kowe iki sing seriusan. Wong Ponorogo iki lho. Iya iki wong yo sik padha 50 lho ana iso. Anu, Mas, omongno ning bosku lho. Sing nabuh urung oleh sangu. Ndak lanjut ten jangkrak lanjut ten ngotak to. Iki aku wis tak iku dhewe. Sik sabar. Ora ngono. Sandi iki tuan rumah. Wis to urusan kendang iki gampang ku keri-keri delok to. Ndek, kuwi tuan rumah to. Piye sing ngadakne yo iki lho. Lah kok klesotan ning kono iki lho. Ora nyawer wae yo izin. Wis dadi manten. Iya to. Mas, lunggone dhuwur, Mas. Ih, tak kira Sinoman lho sampean mau. Sinoman basmu iki. Lah Ora iso. Iki sing dadi mantan kok. Ora iso. Yo. Wis to tak goleki tenang. Ayo, Dre. Ayo. Citenanan. Kae lho wae kuwi kae abang kae iso. Aduh, duitnya dilebokne, Dre, ciloko. Wah. Ora sido piye? Kurang ajar ya, Mister. Kurang ajar ini. Gak menghargai ya. Disangoni malah ngalih. Ini oh. Ini. Makanya ini disangoni kan gosek. Menghargai dong. Dia tuh dari Jepang loh. Pengen tahu reok, pengen tahu gandongan. Gimana atraksinya, gimana jogetnya. Ayo orang menghargai loh. Aku sebagai ketua ISIN. Ayo. Aku ISIN. Ojo meneh ngono, aku wis sungkan nek dikek dhuwit wong Jepang iki. Lah kok iso? Ya iso. Ora penak rasane ngadu iki ning kene tuan rumah lho. Kudune awake dhewe manggane malah disaweri kok ya kondang-kondange wong. Aku jujur aku terah wong kan duwe Ndre nek macak juting karepmu Ndre. Ayo. Ya. Oke. Selamat sore semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki mau gegojekan sampai lali. Acarane opo sundune sapa? Lah mergo ya tanggapan ki ora ono pamflete. Pamflete kok pendiriane Bapak Budi Melarak. Ngere Pak Budi sapa? Budi sandinge omah kuwi oke kok. Lah iya. Bae iki ngono acarane di tasakuran pernikahan. Yo mantene diceluk rene yo to. Ben patut yo. Tung tung tung. CEO iki. Ora lho. Wong sing wedok ketok member sing lanang gawe dolan yo. Ya Allah. Nggih, Bapak Ibu, dinangan sakseni sakmenika ing sonten iki iki kajatipun Mas Panji kalian Mbak Pauji. Lah kowe mari ra nyawer mari kleru. Fauzi kalian Mbak Zia. Iki Tausiah dasmu iki. Mbak Zia. Ha. Oke, hari ini sangko disekseni
yo nanggap reok. Heeh. Madhep rene lho Mas. Kono lho, anune oke. Tekane reok harimau rene. Aduh dipeluk aja. Yo sorry. Oleh peluk tapi gak oleh strik lo ya. Ya domongi awake dhewe iki yo dadi tontonan yo gawe tuntunan yo to. Iki reok harimau Tenggara. Harimau Tenggara awake dhewe yo iso kudu iso ndongak-ndongakne barang. Loh iya toh. Ganongan ki yo mestine duwe aku. Iya. Ora ketang sithik ya to. Sakinah mawaddah warahmah. Kuwi lho wis dadi kuncine wong loro. Ya apa ora? Iya, aja lali, Mbak. Besok nek kayane wong lanang sepiro ditampa ikhlas. Sak penak-penake wong lanang liya, tetep penak bojomu. Cara arep gayamu ngene. Nek iki wong ndi? Indramayu. Paham. Atune itu maha dia. Gayamu. Isa ya. Ojo iso. Saya doakan semoga nanti setelah pernikahan ini segera diberi momongan. Amin. Diberi rezeki kang lancar. Amin. Nanti seandainya rezekinya bisa ditabung, saya doakan semoga bisa naik umroh. Amin. Saya terima kasih loh sudah disampaikan di sini. Awake dhewe sik wis disambut apik ya ta. Tapi sayang, Dre. Kamar mandi nih. Ngapa? Bahaya tak pikirku ki kalem ngono to. Heeh. Tak giat mak jelek. Dibobol tek antem das giat. Kuwi kamar mandi sing kono to? Iya. Urung-urung to kamar mandi sing kene. Iya. Aku tak tutup jegret, aku dodok ngene tek. Nah, aku wis brojol. Lah, ciduk tak goleki ora enek. Tai aku. Lah, kowe ngerti apa jenenge ciduk ning ndi? Kamar mandi nggonmu lho. Delek ning Kaya kaku rasane aku. Mbok sesuk neh iki kerjane ning Jepang kabeh lho. Iki ora ngono ciduke ora gabek lho. Sangke suwene lunga. Iki alhamdulillah duwe rezeki, duwe keniatan api terus rabi. Oh, rabi nanggap reok. Nyenengne masyarakat, rembune para sedulur. Oh, iya. Wes, pokoknya aku doane muga-muga tetap setia. Amin. Sehidup semati. Ya tidak ada yang dua loh ya. Cukup satu sekali. Ya, wi kunci eling lan waspada. Eling ning omah ndek bojo waspada. Ning jaba aja ngasih. Gendaan. Betul. Oh, masyarakat Tidak baik, ya. hebat. Pokoknya cukup satu. Oke. Satu piye to? Nyawer urung kok. Nyawer ngono. Oh, tak buka kantong isine mbako. Mbako tok isine, Jan. Ya, Kuwi kon jebuk dhewe iki. Aku ora penak. La ilaha illallah. Hei! Kono satu sakat siji. Erong cerita Saya siji apa to? Iso. Tong aku ora apa-apa iki wis arep bar to aku tabrono lambe, Pak. Dewi. Piye lakone? kowe joget tak kendani. Heeh. Kono ora mampu kok. Sana itu tidak boleh orang mampu. Awake dhewe. Kita tidak boleh aku sendiri. Jadi di sini kan ada mantennya. Nah, kita warai ganong dia. Ya kan? Ya, Mas Kayo. Kamu ikutin saya. Nah, tepuk tangan. Kita wasinggan. Goblok. Iki bukan gano ganti adem si nyawer goblok. Wis tak mulai iki aku wis bayo. Yo, ikut. Ora usah ngejak kono, borong dhewe. Tepuk tangan.
Piye? Terima kasih. Ah. Saya doakan semoga Amin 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 ya rabbal alamin. Ya iki awake dhewe kudune siji etik karo kono, ora entuk egois ya to. Mbok ora ditambah wiwitek, awake dhewe yo ora apa-apa. Awake dhewe kekancan panggah iki, awake dhewe pundhuk-pundhuk. Panggah butuh awake dhewe. Ha ngono. Mulane ambekan kuwi kerepeno ngenane. Yo. Kenapa tiga sekarang? Seket. Pas. Ya, gue beli kayak sama salon. Cekel, Pak. Ayo, tak sore. Ayo.